Trimo kenging napan darane kowe Selawatine Semanggi jere bulane cukurane anyar gini Senapati iki bulan tasih gogo banget mlakune rekap-rekap anggo peci nang dule kok digawe-gawe mau ya biasa mari Jek Selawati wani karo Prabu Baladewa wani mangga mawon sing penting sapa sing arep dadi pepalange Bambang Senen rawe-rawe atas malang kudu mantu opo ayo Sorong-sorong Dewangkara kenging lera manguswa layon tenyo ilang mamanise watanane layo kumambut semeranyo maratani maratani marang sariranipun keringan dadi grojogan. Kok perkara cilik iso dadi perkara gedhe. Tok sumbering perkara yo kok putri tiban sing wis menang dianggep dadi adine. Endang loro kepon. Setyaki nuwun maring pangandika. Kakangku Dapa, kula nonton maring pangandika sinuwun prayogane kepiye? Saka pinemune Dimas Tyaki kepiye? Dipun timbalike mawon. Endang loro temon menika tresna kaliyan Bambang Senen napa tresna kaliyan Lesmana Mandrawara. Samba malah paring pangandika kanjeng timbalono adi makon-akon endang loro temon supaya nanti marang sapa sing bakal nang wong-wong kali manggon. Pasuryanmu kang pindhane kaya widodari Jawata
Mula kang saka iku ana penglamar kang padha sulaya rembug. Koko Prabu Baladewi Mandura sulaya kalawan Petruk kantong bulung. Langsi bawu ranggone dikongkon dening Kakang Semar jarene ana Satrio kabur kangen kandhang langit kulmenggo. Bocah sing ora duwe papan ora duwe dunung jenengane Bambang Senet. Antarane Lesmana lan Bambang Senet milih sing endi? Wong tuwa mung kari manut sapa? Ya Kanjeng Rama kepiye, Nduk? Kula menika badhe nyuwun undangan kemawon. Nyuwun undangan apa? Monggo setunggal. Priwengan wantun boyo kalian kula menika parikedah nitih pangkuing ing saged tata jalma. Pengantin kaku kanggone ramu nunggang ganjang sing bisa tata jalma. Leres. Banjur kaping pindho. Kula menika kepengin dipun wontenaken tontonan. Nanging tontonan sanes tontonan sapa tontonan sing mangke wonten kayangan gaplane lokal monto lan kayu klepu kang diwadaru teboge menika Sulasa pupus cinde parijoto Kanjeng Rama. Oh kaya ngono iki. Lanjut mbok menawa ana sak batute. Kula menika nyuwun undangan malih. Remonto seteng ing saged tata jalma murid muksa wonten sak ngajeng gamelan lokal monto. Kedai putih sing bisa tata jalma supaya jejogedan. Lan rawipun pengantin kakung dipun iring Ratu Simonegara Kanjeng Rama. Undangan kok akeh temen. Lah nek ora ana sing bisa pinangkani penyuwunmu, nanging mboten wonten kang saged pinangkani penyuwun kula. Wong kula menika trima urip pijet kemawon, mboten ladeni kaliyan penganten, mboten napa-napa, wong kepenak urip pijet kemawon kok. Umami tilem mboten enten sing kuti-kuti. Dengan berbeda, menika ora mboten dipun tariketan. Ngadosi kan katenanipun priya Kanjeng Rama. Mulane kudangane akeh banget. Leres. Gajah sing bisa tata jalma, tontonan Karangkadewatan, kethek kang bisa beksa lan wujuding Ratu Simonegara uga dipun darat ingkang bagus. Leres. Yen ora ana dados prawan kemawon pun kudu apa-apa. Kudangane werna-werna nanging mung kari bejane Lesmana apa bejane Bambang Senet putrane Kakang Semar. Kudangan mau kabeh dibarake ora nduwe Ratu Pendhita. Bebasan mungkin tumpang bali bocah nuduh-nuduh tambah nuran ajeng batok. Ya mung kan bisa kira-kira kudangan dadi putra mantune kok dadi boyo kalawan Indang Rama. Ya paninggalan jalan harapan dan moncar. Dan oleh kegonangan seorang poro tentang paten.
Puspa loro sekaret dening panta riksa kalintang apan amang sira paripurna sabdane Sang Sri Narayana kuwi kang iku sabda Brahmana Raja sabdaning Ratu Pandhita Sekecabdatan kenging Polawali kaya Gangga Kresna Pritasari Gangga araning Toya kasmaraning Cemeng Pritasari Gajang Sita Jelengga medal saking kursi gading dapan kendara sesarengan pamboyonge sangsa nganggung kandhane Sang Sri Narayana nganggrang swarane bangsa monggang sekaten
Sang Kedaton Gedara berbedaya serimpi Tangga barang pinarawatri sing kanthi minggah sanggar pamujan meminta mring sing anugraning jawara kang linangkung apa baya piranting wujudnya sakurdane gajah sinadhak nang sila Kira boko mendhet kulo dupa sang rata mampar lan datang kira sam kira sampe geger pasukan ya Wati kalau bolo jauh temenanan kok. Senenge diwantu, becak diwantu. Dengan ratus semenang-menang. Boten kelingan panjenengan. Bisane dadi ratu sing noblos kuda. Bareng dadi ratu ya kelalen karo wong cilik. Dek kacang lali karo kulite kepala. Ora sangku manuman karo biru ora sangku ndaku dadi kuwi. Biyen saiki matone bawur dan panturai kula semana mandra tanding aku ya
niku tau wonten tetembungan wani ning waton pati boten ngangge petang petung bebasan geden tiap urat cakap pun tilar mawon cepet mangke Bambang Senen pun boten dados pepala oh biar sambat-sambat narwono nyamara pikir ora cara bawa nyandang tamu karo taman pusaka paringing dewa lenggih Sang Prabu Baladewa dewa saka negara Pertu Anugara sirnane kula bawa sumu wonten kalyangan Tragalayan Raden Wisa Geni ya Raden Wisa Geni panglimunan lumebet wonten raganipun kula bawa saged paluya jati kata palu Rewang atur sulu
aja bareng nyampe sini aja bareng ke mobilku matur sing nyulung yang nikah. Lumayan kalau di kaki aja kena ku bandul. Jatuh kali bakku nang orang Amerika jajal. Aku harus apa yang bangun? Ya kalau nyong lah. Yang bawa kan? Apa lah? Ini orang mati kan? Orang mati orang nyongan lagi turun nyong. Yang terkira kan wis mati ke taman pusakane Prabu Baladewa kan? Ini orang mati mau ngetok-ngetok mati nih gue. Ya. Jangan temenan orang mati kan? Orang mati yang ya. Yang tuli mikian lagi ngeliem. Ngiras pantes nodi karo pusakan yang gara Baladewa. Sing kondang pusakan nang dalan nyumaming gunung grup segara bisa asap jalma menungsa lumrah kang sing lumrah dadi ndem pengamun-amun lho ning angger inyong saudara bawor ya ora sing jenenge paturipe menungsa kuwe anu ana sing kabungan gendongan-anana kuncen-kuncenan-anana wong mati masa ulungan Bener iki Kakang Bawor. gendongan kuncenan Wong mati masa ulungan. iya Ngalor gitu ketan kula. Lho nanti si kutul. yo iya mulane kuwi ana wong sokane gawe tembangan aja sirah ayem-ayem iko mati ora gelem ngalor ngidul ngetan ndon oleh disipun lakon eling urip nang alam dunya kuwi ora suwe paribasan kaya wong ngambil ngombe nandura kebersihan menganggap temingkat apik nanti nampak nang aswargan jati saya tindak apa dawe Gusti tinggal napa sing dadi larangan kaya medan nang swarga lho dengan nang alam dunya jahit metakin watak angkara murka dan dapat bojone kok pacare beto ora dilebur umpama melok minding gendong landi ngerusak pak bayu matine kecemplung neraka jahanam Jare kan ngerti. yang saya ngomong kayak gue yang tulis ngomong yang mikir orang mati anu ngeliat bener kan kalau Ya sudah Kakang Bawor. Lanu bocah kerang kabur kanginan ramane kurang apa boleh jadi wong dasare bijaksana seneng paring senjata pitulung karo wong sing adinandang keserakan dana bocah nangis-nangis nandang asmara seneng karo lawan temon ora didemoni nang putune drona aja nasi mangga drona petatang petete cekel-cek butel damen sok dicekin bleduk Mereka sih gimana kalau drone? kalau sapa bayi yang ora wedi saudara bawon kuwi ndek kesekten ora mung tante das kapak palu sisane gorenda awakku dadi enteng inyong kaya kabur inyong kayak helikopter toh Kayak helikopter kan? iya kayak mabur inyong Mulana jadwalane kita kalau saudara bawa inyong anggere dan ngrapal ngaji kawi jaya daya mabur Nah terus padunnya kayak kan? daya ngono yang mabur ya kayak Nah terus yang saliannya lah cerdas gampang tur kang bawa bisa mabur inyong kekuatannya kaya darah jatah yang melembung bumi kayak kan? malah
iya Kan? Yang gak apa kan? aduh Jajal waktu Kang Bumi ini kayak apa Kang Bumi? Senjerone bumi ini kayak apa? nang bumi ya peteng ora ana warung oh ning bumi ora ana warung ganane orang-orang orang-orang lagi pada tiktokan madu taring ya baru ayo perang jambo samya medali liran tati tuwilenting goto tanjung agung mangondo nitri kamu surat merata jaya merata bala dewa ngeneh nendalamu apa ngeneh kinjung raman mundur raja Negara atau tembungan giri lusi jalma tak kena kiriran. ngatasé kang bawer ketone mono gedi bal 17 pono kalah. Lho kok